Kami sajikan beberapa satwa yang akan Anda saksikan. Selamat menyaksikan. Om Wilaeng Sekaring Bawono Langgeng Jagat Jagat Bathara Tunjuk Atur Kula Kagem Gusti Allah Ingkang Maha Kuwasa Tunjuk Atur Kula Kagem Kaki Danyang Nyai Danyang Sing Baureksa Desa Bungkal para kisanak kabeh awakmu kudu ngaweruhi ya dina iki nang gone Desa Bungkal ateges ana ramen-ramen sing diarani setega bumi nyelameti kampunge nyelameti desane muga adono kalis ing sambikala adono balak bilaine ya cidhekno rejekine kanggo warga Dogo Bungkal kabeh iku sing tak jaluk mula awakmu aja nganti tumindak culika nek awakmu wis tak kei weruh kaya ngene nganti prasasat awakmu ganggu karo warga Bungkal iling-ilingan bakal awakmu kedendo opo sing dadi kekarepanmu iling-ilingan jari ya mula sak mestine awakmu duduk nang gone kene panggonanmu adono ya balak bila ini baliyo nang gone segoro kidul iku papan gunungmu iling-ilingan ya ganti pintu kasing terakhir umpama mbok gak datekno apa sing dadi pangucapku ganti awakmu tak kei wekasan donga coba mantra iki yang gari ya iling-ilingan temen iling-ilingan ya bismillahirrahmanirrahim sallallahu alaihi wasallam kulu sungsang tekenku para malaikat nabiku Nabi Muhammad luputo kang diara kena sing aran Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ayo bali nang papan panggonanmu
Demikian tadi hadirin serta para pengunjung sekalian, salam pembuka, kami tampilkan beberapa satwa yang ada di bumi telah menghibur Anda sekalian. Baik hadirin serta para pengunjung sekalian, sebentar lagi kami tampilkan beberapa seniwati ludruk modern Citra Baru akan mempersembahkan kor kebanggaan dari area-area Citra Baru. Selamat menyaksikan. Thank you.
Sampai kono.